Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam santun, salam rayu, salam budaya, salam ngarit, salam dari Dalang Temon Menteri Seragen. Ini hiburan buat Dalang Temon. Nek berayu ora untuk job wayangan yang ngarit, pakan wedhus, pakan cempe. Ini kemarin beli babon cempe siji. Siki babon bermana ae dorone telu dorone siji meteng iki pacekane lanangane jenenge wong Jawa kaya Mbah Temon niki wong sing ora duwe sawah ya wis kebutuhan jagani suwaya-wayah ngon-ngon cempe utawa wedhus rapate ra didit-didit. Dari babonan bermana itu babonane wedhus kipas gembel iki pakanane gampang suket-suketan wis suket sak-sak wis gelem tur wedhus gembel ini iki rukun ora gudak ora njerutuki kancane. Ini cempene lagi ini cempene urung ana umur 10 dino. Dadi siji alhamdulillah rukun. Ora dibedhek harus sing gede-gede. Calon cempene calon gede ini cempene ndak anak wedok. Inilah kandang wedhus ngene Mbah Dalang Temon, kandang sederhana banget. Cempene iki nek menawa dadi rezeki sing apik. Bisa terbolos itu aneh dah dia kawin terus nado meteng tak mana untuk upah lek ngarit pacekane wong ki seneng nganti dhewe ana sing seneng wedhus Jawa ana sing seneng Jawa randu, ana sing Jawa kacang, ana sing kuping itu wae. Terus Jawa tawah, Mbah Temon ya senengane. Ini anak kelingan anake selot-selot ya semeneng wis rasuwe bakal wis kawin cedak ero lanangane iki. Salam santun, salam rayu, salam budaya. Wedhus iki termasuk yang nang Rajakaya. Sepakane rasa tuku lagi ngarit ya. Untuk suket lek kepakan. Mulai kandang gamen kepakan. Si kelingan anake. Si doro cilik iki ketok ya meteng. Awan sithik lagi dipakani isuk makane. Kandang cukup ini.
ya ini mbak dukungan daerah iki akeh sing duwe sampe ning ngene wedhus iki. Itu suaranya mbak. Kelingan anaknya. Anaknya sampai pusat. Ya keluyane wedhus gembel niki. Warne ora tau di orang akan dadi sing cilik ya aman wae. Budak karo sing gedhe. Wedhus gembel rukun. Iki kira siji pokokane liyane segitu di apa. Wedhus gembel kuwi. Mesti dipangan iku ora gembel ya, dipangan ki daging. Nek sing ngono wedhus gembel dibelah mung anu kahulune gimbalan. Gimbal ora dipangan dagingnya. Jadi ciri khas wedhus gembel yo gimbal ini. Wedhus iki karaktere dijual wedhus anak kaya-kaya ngomeni anak ya aku tau duwe wedhus ngono iki anak kaya-kaya yo ngomeni ya neng karaktere wedhus iki dhewe. Salam santun, salam rayu, salam budaya, sahabat semuanya, mudah selalu dalam kebaikan, kesuksesan, murah rezeki, dan selalu dalam lindungan kuasa. Jadi sentala kali karo wedhus terbiasa, cara madang cedak wedhus biasa, cilik banget tukang wedhus. Salam rayu, salam budaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.